Ya bala Pandhawa nyok kumulung mangungsir sata Kurawa kembak kengkes rokatite lerut-larut katut para ratu kecaksa karo Surabasa. Kula wonten bengki kang dawuh. Kula wonten pangandika ing dawuh Kakang Patih. Kowe adiku sakloron kang ndak tresnani. Ngerti aku madeg suraning griya aja meneng jinejer senopati. Mula kang saka kuwi aja katalumpen golekno prajurit saeneng-eneng. Nek ora neng sing jejeg nggone ngadeg najan tele-tele nek dislomet udut isin jenggelek jaken mangkat nggih ngestaken dawuh karek lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong jangkep sak panekare budalno kabeh para wadya balam kawula mboten badhe karo den damel besok dadak ngenteni apa kabeh kang padha lara kae tangekno ceklana gaman yata laruta saking yudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri saweka sangya prajurit
Maju, maju. Maju. Oh. Maju, maju. Ayo, maju. Lah. Ayo. Jaluk ambu kowe mati kan. Aduh yo. Pecah sirah wah bangsat eleke. Setyaki. Golek pulih. Tak plotot nyawamu. Sugih kendel Bondowani. Apa abam? Raden Surabasa. Awas. Wah. Hei. Wah. Oh. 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 Wah. Wah. Wait.
Edian wis. Hat, oh. Hat. Wat, oh. Wah, ya. Hat, hush. Yo cah mutar. Tanganira ayo kumel kucamra maratani matek kowe mati tenan le polomu kenek gada wesi kuning gadane sencaki menungsa ora tata ala tanpa rupa iki dulurku lanang dulure Patih Minulyeng jagat Raden Harya Sengkuni Setyaki aja mencap-encep dapurmu kok ngono wis angok-angok kuburan iki. Anggepe apa? Kae mau adiku. Aku ngerti nek kaya adimu mula tak pateni. Wis cangkeme. Kowe mungsuh Patih Sengkuni nek nggek mben-ben kowe menang. Merga pancen aku ngalah. Jaman lakon Wahyu Trimanggala kowe menang merga pancen aku ngalah. Jaman Wahyu Kembar kowe menang merga aku ngalah. Jaman Wahyu Rambut Banaspati kowe menang merga aku ngalah. Ning saiki dudu perang gagal iki perang Bratayuda le. Sinekti Mandraguna Jayeng Palagan pilih tanding boboting mungsuh. Lena pangendam wing kene marganing patimu cangkeme. Delaken endi sing tatu ngendi? Delaken anggepe apa? Sengkuni wani magut pupuh. Kuwi wis diitung memet le. Aku wani tekan kene kuwi wis padang jaba jerone le. Ayo milya nyoh, milya.
Arpa kowe dulure Ratu Ndarawati Prabu Narayana Gageh Bilya. Wah. Ya Gageh. Wah, buta setan. Anggepe apa? Anggepe apa? Raden Setyaki kula aturi semire. Sengkuni menika tanding kula. Iki sing tak goleki. Wong sikile gejik. Mlaku kecincak kecincuk. Yama Widura. Anggepmu apa? Kowe mbiyen nyatru aku. Sing ala gedhoane dudu Sengkuni nanging dapure Yama Widura. Ampyaken kaya wong jala, rebuten kaya mencangan mati. Rompang sapa apa mbok kira? Ayo gelut sing tenanan, rada rono. Wah, enake. Cara mbiyen. Ngene kok resik kamu enake penak ora ngono kuwi kandhani kok aja ngoyo-oyo. Ayo malesa. Yo larane. Kowe aja cengenge-cengenge tenan emungso kae aduh. Yo larane. Apa ora lara no. Anggepe apa? Wong tua-tua kok gelut kok kaya bayi teman-teman Tak tokke pengabar aku wis nandingi pengabarane Patih Sengkuni Cetha kowe wong peng-pengan. Kowe ngajak dolanan Sengkuni. Apa rumangsamu aku bayi wingi sore kang isih empuk mbun-bunan.
Yake sawangen yen Yama Widura rasa nandingi dapurmu. Mbok lo wong aku tak mati ae. Kladala. Kladala. Hai. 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 Hut. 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 Hanya. Hut. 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 Hanya. Hut. Hut. Salah. Hot. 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 Ayah. Hot. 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 Hai. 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 Hit. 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 Hot. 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 Jebule kowe ora kena sinangga gampang Widura. Ayo apa adamu Patih Sengkuni? Awang kok gage tumplaken pengabaran. Kowe biyen wis tau nyerik-nyerikke atiku. Jaman lakon bale golo-golo. Aku dawuh kelawan wong Nisadu Demang Purocana supaya gawe bale palemaning Pandhawa kang gampang diobong. Nanging jebul kowe kongkonan anakmu lanang Senjaya. Kowe neliti apa sing dadi trengkahku. Kowe ngaturke ana ngersane Kakang Adipati Dastarata. Druhun kowe Widura. Kowe mapan ana negara Ngastina nanging sejatine kowe kaya ula ndase loro. Siji ngrangkul Kurawa, mbok nggo nguntal, mbok nggo gaglak. Nanging ndas sijine ngrangkul Pandhawa kuwi dudu menungsa. Tak untapke nyawamu ora susah nganggo sesuk-sesuke. Sengkuni, kowe dudu menungsa, kowe sumber-sumbering memala, setan wujud menungsa kowe Sengkuni.
apa-apa. Werkudara. Anakmu Gatotkaca wis bangka. Anakmu Antarjantasena wis modar sadurunge Bratayuda. Anak telu mati kabeh. Kowe arep ngarep-arep apa? Arep Kurawa ya meh entek. Ning kowe menang upama menang mengko ora bakal ngukup. Bondo Brana Picis negara Ngastina wis tak awut-awut tak nggo seneng-seneng. Nalika kowe dadi wong alasan biyen bondo wis tak awut-awut. Kowe karo anak putu buyut canggah udhek-udhek gantung siwurmu mung ditinggali utang sakjeke urip. Kowe dadi wong rekoso jangkem elek. Anggepe apa? Sengkuni kok mati ndi? Sing tatu nggon ngendi? Wah, setan kowe setan ya, men. Pilih urip melu setan. Wong urip ning alam donya iki sing digoleki apa mung enak karo kepenak. Arep kowe gayuh swarga sok nek mutar sapa sing ngeruh. Luwih becik urip ana alam donya nyamleng. Mangan enak keturutan nyandang becik butuh. Dolanan wong wedok sak kayange. Anggep ngopo? Arep ngopo kowe? Halo deloken omahku ning endi-endi? Lho utang. Ayo gage arep ngopo? Ning kowe ning negara Ngastina kae wis kothong mlompong. Omah sing bakale saka Mas wis tak lih nyang negara Plasa Jenar. Kowe ora nampa apa-apa jangkeme. Hei. Hei. Oh. Wait. Risang sengguni ponco tunggal wis maju ing palagan ana ingkang anyar ana ingkang lawas. Ayo kaki sawangen aku. Ayo kakek sawangen kakek golek ana. Aku sengkunine oglok. Aku sengkunine tantut. Aku sengkunine Mbah Gondo Matal. Pengabaran sengkuni sak donya tak klumpukke dadi siji kakek. Ora gigrek tak roh wonge. Wah. Demit tenan. Ayo pilihin
Sing endi sing arep mbok pateni luwih dhisik Gage? Nek pancen kowe tau tetunggalan karo Dewa Ruci mestine awas peningalmu Werkudara. Wah. Ndi? Lah. Nun sewu nggih. Mang pilih endi sing lawas dhewe tur prada niku larang dhewe regane. Niku ajeng enten duwite nun barange sing mboten enten. Memang goleki nek wong niki nggih rada mlebet niki. Mergo nggih langka niki mergo niki sengkuni kok nganggo beskap. Ireng niki nggih angel golek-golekane niki. Nek niki alah apa grenjeng ini. Ketune ijo. Iki mesti nek iki metune mesti nek Wahyu Cakrane ngrat iki. Nah, nek niki nggih purun niki. Niki langka niki. Sengkune kok nganggo keris niki langka niki. Niki nggih mung lumrah. Lah. Nika awis nika. Ayo pilihan mengko nek nganti kowe pener nggonmu milih Patenana Werkudara. Wah. Kowe milih ora, Gong? Ning apa ta? Ya rono milih. Milih rene. Ning apa ta? Milih Sengkuni iki lho. Apa? Lah. Nyawang. Pilihan ndi sing asale saka negara Cina anu. Kok eram nek. Sampean bingung. Wah, sing ndi? Nek asli iki mesti Kowe ngopo to, Kok? Tak bandingke. Dibandingke apane? Ngono kok dibandingke lho. Lah ngrenjele rada tenanan karo ora. Ya pure lah. Pun mriku, Gus. Saeneng-enenge sikat mawon. Ayo. Nek kleru dudu Sengkuni sing mati nanging Werkudara sing modar. Wah, modar ya wis. Mati ke pun. Ajeng ge napa rek. Pun. Petro. Nggih, ngertos mboten? 1 2 3 4 5. Pun ngerti? Sing ndi? Lah iya 1 2 3 4 5. Nggih ha? Iki ngandani kok kabeh iki piye to, Kok? Alah pun to, mang tirokke. Ya manut. Wong dikongkon Petro kok ya manut. Mati. Ya 100.
entekke semen kowe anggepe apa mangsane kok rakyate ra iso gaglak kok kono malah gaglaki semen ayo areng apa wong BPJS kok mesti disunat Petro Werkudara Petro kok wis nyang iya nampake wong kok ngono Dik kowe ino karo aku jaman Semar bangun kayangan ya mangsane apa wong nek wis patih wis peng-pengane ngono lho melu truk ya rono pumpung rada kenthel ora kenek truk malah neng lambe dhuwur wong gilani ra gurange semono kok kowe kok ora enjo nganggo teori ngono lho Gong ngono ki dikelumpukke ora ki ngono iso mak telepok ngono pripun Ndara wah ngene iki ya melu-melu wis alah angel-angel kek diklamutke oh bocah ra nah wah kowe penyakit Senggun Werkudara iki dina antakamu ora ngambali urip meneh Utba wah sih menteleng matane cek urip iki Gong wedhus ra tata. Wong mbok kira ijik mambu truk cek urip. Ya dapurmu kok. Lah leku ngempet wit ngawi mau. Tak brotke cek gaber-gaber cek urip truk. Wah. Petruk piye kuwi? Ha pripun ya? Petruk Nun. Rene. Gong rono gong timbali. Ayo areng apa neh? Ngapa lho? Wong kene gur nyincengke sarung kok. Lho delok lho kaya bokong kethek. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata. Maju sak cindhil abange iki patih sing kuning. Pripun? Nyatane nggih. Pun mang keplek-keplekke mang juwatosi mang jojoh kuku mboten napa-napa. Bapakmu. Bapak? Bapakmu Semar. Lah niki? Nek wong agek turu kok. Iki sik dilerekke sik mau dilerekke sik. Ayo salahe wong turu kok dijunjung. Lerekke oh. Wong tuwa kok senengane angger turu kok diumbar. Monggo daerah kene iku akeh angin.
Nggih mben iki kakekne tau turu ning Adibaya kono ya diler ngono. Wong bareng angine gedhe iki kok malah iso muni. Enten apa, Gus? Sengkuni ra iso mati. Tangeh sampeyan iso mateni Sengkuni awit nika rumiyin gulung Lengatala. Lengatala nggih riyen nika nalika direbut saking astanipun ingkang Hyang Saptawarga wutah teng Jrambah. Cupu wutah dinggo gulung Patih Sengkuni niku mboten tedas gegaman saranduning awake Sengkuni niku ning enten saperangan sing mboten kenging Lengatala. Ning panggenane ndelik nggone kon ngendi? Kula kandhani niku wonten nggen silet. Aku dek ra krungu to, Pak. Pak. Iki barang wadi. Wadi ya men kok aku pengen krungu kok. Ngono. Mireng mboten? Wah, kok ora padha. Kowe iki piye to, Pak? Sing mbok kandhake kono ki padha ora? Bocah ra. Kupingmu ki sing jampeng. Dicoba dhisik. Jaran. Sapi. Kebo. Babi. Cawang. Oh, siji babi, siji cawang. Hah? Oh, alah. Gong, kowe pengen ngerti ora to, Gong? Apa ya? Sajake iki kok le gawit. Oh, pato-poto. Lho, iki Patih Sengkuni iki gulung Lengatala, ora tedas gaman. Ning enek sak perangan sing ora kena Lengatala nggone ndelik. Rino aku ndelik to kuwi. Iya, lah kandhani tak kandhani. Lho, yo ta, ya ta. Ya ta. Wong edan. Nang endi? Lah ya kuwi mau. Wah, Bagong urung dikandhani Semar kok malah wis bener. Apa ora ngerti nek aku ki wong pengalaman. Iya ngono kok. Bener pisan kok dir-dirke. Mula terus njaluk tambahan 50 ngono. Oh, diapure. Oh, alah. Pun niku janji Mang Jojoh bener nggen. Ayo muni yo, Muni, ayo muni, tak antem kok kene kok. Nek dijojoh bener nggen sanes kara. Kok ngono kek jenenge kok sanes kara. Oh alah. Iya. Sengkuni mati tenan mung pecah man. Pedro nun nggon ngendi? Alah kok ngono kok dadak kon ngandani sik ora dijunjung tek peteng men iki
Oh lah dereng diuculi kok jenengan kok. Sik niki sabuke sik. Oh niki epeke. Iki kalih jarike. Uculi mon guang. Kathok. Sempak. Yeh. Dik katoke njero dik. Kolore dik tulisane sik krokodil. Wah. Gek bolong-bolong terus. Lah kuwi jane wis ora layak dienggo. Kok ngono kok isih dipepene genter wae. Wis Gong, wis saiki. Iya. Iya. Iki ngopo ta? Hei. Nong di nong. Malah didamu kaya pitik ae. Aduh. Ora bakal ngambali urip meneh. Sengkuni utang loro nyaur loro utang pati nyaur aku njaluk Mas. Wong genah kok ngene kok njaluk. Oh niku dereng mati di anu melih. Nah. Wah, pisan wae lah, pisan napa. Nah. Aja dienggake kok. Ngoblah-oblah saiki. Yo ora adune to Kongkong. Biar po jembira yo ora kok terus ndasmu ngono kuwi. Aduh. Pun niku pun mboten iso nglawat glethekin wae. Dewang karo kingken wirmang uswa kang layon kenya ilang memanise watananira bayu kumel nyomaratani Paman sampeyan pun gletak Paman Druhun Werkudara kuwi bapa pamanku kukupen bumi Ngastina rubuhna Duryudana Yai Prabu Paduka badhe ngajoni jurit Koko Prabu sampeyan ten pundi mawon kula dipun apus krama kalian Yai Prabu Ndarawati jaman Yai Kresna wungu saking Tapasari Makambang Paduka prisa piyambak kula diakali padunipun Kakang supaya boten melu Bratayuda
sareng kula sumurup saking grojogan sewu ilining toya campur kalian getih lan bathang menungso kula nggraita yen Bratayuda pun dadi keteman saestu kula wudhar saking Semedi jebul Kurawa sampun meh tapis Kakang Prabu kula nyuwun pangayoman mangaju kula dombani Werkudara. Wah, Duryudana kakangku kowe sing tak enteni. Iya. Sawangen. Ing sisih kono akeh bangke sungsun matimbun-timbun. Ing peranganing Pandhawa Mandala yuda kono ya padha rubuh. Wong-wong kang padha bebela marang Siadi lan uga bebela marang pun kakang. Ing titi mangsa iki kang bakal nemtokake Kurawa apa Pandhawa kang manggih jaya.
Wah. Wah. Ah. What? What? Wah. What? What? Wah. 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 Wah, toro. Yayi Prabu. Paduka mangalih mriku. Ngalih pripun? Pun dipupuh gada pupu sampean rubuh sampean. Kersane mboten nek kula kalah. Kalah kalih wong pengung Werkudara. Bathara. Apa rumangsamu? Kowe satriya sejati dudu. Kowe dudu satriya sejati. Wong sak donya padha ngalembana kowe. Karo dulurmu Puntadewa Permati kembar. Kowe dilem wong sak donya, kowe rumangsa gegeden sirah. Nanging yen aku ngerti kowe sejatine dudu anake Paman Pandhu. Kowe anak nggone ngramban mbokmu. Duwe aji kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Sing menehi gurune Begawan Druwasa. Jaman mbokmu Kunti Seprawan biyen. Dinggo matek Bathara Darma teka. Lha anak Puntadewa kakangmu kuwi klemak-klemek midak kapuk ora pendek. Isih urung marem langen karo Bathara Bayu anak-anak diapurmu. Urung tutuk meneh nekake Bathara Indra anak-anak Janaka. Isih urung marem aji-ajine diwenehke Madrim nggo gendam dewa kembar Bathara Aswan lan Aswin. Anak-anak nang kula karo Sedewa ya aja gembelo sak kentheng ndasmu. Kowe dudu satriya sejati. Nang kowe anake wong wedok pelanyan. Wah, cangkem. Yayi. Sampeyan niku karepe napa? Ala tanpa rupa nika bibi kula. Nika ugi mboke Baladewa. Dewangi ala cangkem elek sampeyan.
Adanya Werkudara tak beset kulit.